Ra nyono ra ngira yen aku ki urip penak kaya ngene, lek dirasakne kaya biyen kae aku. Aku biyen larat saiki sugih, aku dingengeri bocah lanang. Sing tak herani meneh. Kok sing ada lumut iki lho. Diajani wong wedok-wedok kok ya ora gelem, arek wedok njes sing kepengin dirabi, ora gelem iki kena ngopo bocah iki lho. Aku kok heran banget. Terus ngenteni sapa ya, Wan? Ditari sapa-sapa ora gelem. Ana bocah unggah-unggahi mrene. Ditari ora gelem. Ya kena ngopo to arek iki? Oh, monggo. Yo, Pak Ayu Ten lho yo, ngapunten. Keten lho yo. Apa Apa nduk iki menika? Kula nika mirang lek menawi teng mriki niku Terus wonten tiyang jaler kang ganteng ngoten lho yo. Terus kula nika dengan mbah-mbahi ngoten lho. kowe kok ya kruwet to dolan iki nek wong lanang ganteng sapa sing ngabarne? Nggih, reca-reca kula niku kathah. Ngabari kon rono. Nggih, nggih. Sik tak kira duwe bojo to? Derek kula tasik prawan kok kula. Wis perawan. Nggih. Dadi terus kepengin unggah-unggahi Kang Masmu ande-ande lumut ning kene. Nggih, yo. Terus kowe kepengin dirabi. Nggih. Kok paling kono ora nek wong lanang ne to, Nduk? Kok ada-ada. Tapi kondangipun menika teng mriki niku kan sae ngoten lho yo. Oh, ganteng. Nggih. Ganteng banget, ora ana wong lanang ganteng liyane Kang Mas ande-ande lumut ngono to. Leres yo. Lah terus omahmu ki ndi, Nduk? Kula mriki mawon Karang Urusan. Oh, karang Nggih. Lah jenengmu sapa? Kula teng Abang. Oh, Pleting Abang. Iya, yo. Yo, tak tarine, bek menawa engko kowe diterima ya aja bungah. Lek gak diterima ya aja nesu. Masalah Kang Mas Mandane lumut ki angel lho, Nduk. Nggih yo mboten. Rumakno tak tarine ya. Nggih. Tole anda deloma tamarana ana putre kang unggah-unggahi ya putrene kang yarepane jare kok sisane yuyuk kangkang to, Nduk. Terus Kang Mas Dandane lumut to? Heeh, Kang Mas Mandane lumut ngono, terus sakjroning winara lho, Nduk. Golek bojo kudu sing asli, aja sok mambu apa-apa. Kok semerep mawon to yo? Lho, lah pancen Kang Mandane lumut ngono wong sakti kok dadakne ya. Niki wau ngeten lho yo. Namaku ono arti senggol tok kok yo. Masa disenggol tok. Nggih saestu. Kok ya gelem wong ayune kaya ngene disenggol yuyuk kangkang. Kaya apa yuyuk kangkange gedene. Nggih namung sak meten niki wau yo, kula namung diambung sepindah namungan yo. Nganti diambung yuyuk kangkang. Nggih. Masalah nduk, ora ana wong manang ta kok yuyuk kangkang ngambung kok niku. Ya niku kan saged tata jalma to yo. Yuyuk kangkang iso ngomong. Nggih. Kuwalan nduk dadi kono ora diterima karo Kang Masmu ora gelem. Duwe bojo kon kudu sing asli, Nduk. Dadi aku gak diterima. Lho, Kok becik teman wong diterima ayune kaya ngene kok ora diterima. Terus aku lek balik aku ngomongne karo piye ngomongnya apa iki? Kok becik teman sampean ora gelem karo aku. ya aja nangis, Nduk, wong ora diterima. Nyapa aku ora nangis. Lah nyapa ora nangis? Kok becik teman sampean ora gelem karo aku mundut-mundut teko kene pengen ngungkap guys sampean kok sampean ora gelem karo aku. Ora kamu apa-apa. Loh, kok aku sing dicelatu iki dudu jodohmu, Nduk. Itu cekap pendiriamu sing ora oleh iya kon kuwi. Loh, kok aku ora oleh lah nggak aku ki yunge kok dadakne masa aku ki menging. Masih ora oleh dek kene ora apa-apa ora paten balik apa
leres niki dalem Mbak Rondo dadapan. Oh, Nduk, kowe nyapa terene goleki Mbak Rondo dadapan. Nggih, kula badhe unggah-unggahi Kang Mas Andande lumput lho Mbak Rondo. Sik ta, Nduk. Kowe iki sing rung bojo to? Oh, kula niki tasih legan perawan. Tir. Elek sampe tor patir aku, Mas. Kok mlaku malah tir-tor ngene lho, Nduk. Nggih boten to, Yung. Kon niku lho, kok Kak munggah-unggahi Kang Mas Mandande lumut ning nggonamu kono ora nek wong lanang to, Nduk. Oh, mboten nonton tiyang anu priya bagus lho. Yo, elek ning kono. Ini lek pancen iku iki diterima pancen jodohmu, Nduk. Lek gak diterima, ya ora apa-apa ya, Nduk ya. nggih, Yung. Tadine lama. Mudun yer lateng ijo sisane si kodhok ijo. Tas pundi ta, Yo? ora gelem lho Kang Makmun, Nduk. Tas pundi carane dangu tas pundi. Carane wis tak tarik kowe ya muakne dhewe ngono lho. Kowe jaran-jaran kodhok ijo to, Nduk. Lho, lama mek sepisan iku lho, Yo. Lho mek pisan. Iya. Lho untunge mek pisan, Nduk, apa mau bolak-balik ya malah ra gelem. Gak, paling kok ketika pek dhewe, wong pawamu kebawan rondo. Kok kowe kira de bojo, paling ketika pek dhewe. Oh ya sepurane ndoyong ki wis tuwek wis nyebut wis ora. Lah buktine anake tunggal-tunggal ya ora oleh. Lho, aku ki ora menging. Bocah dhewe sing ora gelem, Nduk. Nah, jarene mau ora muring-muring, saranu yunge sing dilok. Yo! Amono. Aku bolak-balik dicelaku arek wedok ae kok dadane. Bocah wedok mrene unggah wae Kang Mas. Kata sing unggah-unggahi. Ora diterima, ora gelem. Enggak, mboten kok konteni apa to? Terus Ada pundi? bocah iki lho ayu-ayu lho. Mboten masalah, berarti niku sanes jojone nggih menika andandi lumut. Jenengan dahar rumiyin. Arep tak tarekne nang awakmu wedi lek ora gelem Mboten percaya napa. Pun kula aku tak ngasuh dhisik nang mburi ya. nggih, jenengan Wis ngono. ngasuri. Kesel aku. Cepet! Pak kono lho. Kon sing nggawa aku gak bayar iko. Nyawa cocok gak ro mari wong wedok melayu. Sopo kon Lanang kacangan. Kon iku lho sopo? Mbok aku ya bingung adakno. Ya ampun. Sepatu. Apaan? Laku sepatuan ae. Zaman sekarang dong. Ketok kupune. Ketok pupuku merangsang yo. Ya apa? Ketok pupuku merangsang yo. Ya apa? Ketok pupuku Aku yang- merangsang Aku yo. sing ketep-ketep aku. Aku yang ketep-ketep. Wong pagine kepingin ae. Apa kepingin? Ora katene. Kon teman-teman seneng karo andandi lumut. Yo kacuk kita sekono kotor. Makin tarik kandang, aku selak. Ini ya. Iku nek kanas andandi lumut tak parini. Tapi kon kudu ngene, kon ngadem rono. Ojo pisan-pisan nek wis mudhun kon nguwasno andandi lumut. Kudu nek kode. Iya kode tak kei kode, wis tak kei kode 1 2 3 baru noleh.
menika sampun kersa dhaup switaning Rama. Wis gelem tenan yo nggih. Ramping sak watara. Sainem Apa paijo? sainem anakku wis gelem bakal gauk lawan sliramu sainem. Jadi putraku wis gelem jauh sitane krama. Alhamdulillah. Coba kowe sainem ngadep sawatara. Kowe mundur. Aku teplet. Mak. Jos. Saiki nggih kowe bisa yo kuwi takon calon garwamu. Muni iki lho Kanjeng Rama. Coba aku nyambut sawatara yo nggih. Nggih. Kowe tak tinggal jero wae kowe omong-omongan karo jange bojomu ya sainem. Wis ngomong. Kakang Mas. Itu. Tinggal apa sih ku kondeng. Waduh lu kakak Mas. Lah kapten mengo didisi. Dimas. Pancene wis ndak kersakake yen srirane dadi karwaku. Maningkit Kang Mas. Mun sing tak jaluk aja sampe kuwi njaluk mudune lintang perawan rembulan ya Dimas. Boten Kang Mas, kula boten badhe nyuwun. Lintang kelawan rembulan namung kula kepingin jawab switaning Rama kalih panjenengan. Iya. Sapise aku golong ngauri omonganmu iki tak rasakake bapakmu kok nyerah iki apa iki? Saking senenge Kang Mas, mumpun tetanggan boten campur wong lanang. Ya. Kuwi ora duwe patemboyo, ora duwe penjaluk marang aku. Kang Mas, saderengipun kula dados garwa panjenengan kula nyuwun bebono. Oh, duwe bebono. Nggih. Apa bebanamu? Enteng. Lamun merange ketanireng. Oh, kangge keramas. Boten. Merangkani itu kangge opo, Dimas? Kangge anggrem. Oh, kangge aku. Bedane sinten? Yo mambu tembelek lencong. Napa nggih mampu to? Yo mambu. Rada prono rada. Lah, panjenengan iki kulek kula mampu kok sampean sedot mawon Sedot sapa? Lah iki tak tutupi kok disedot piye wong ambune wangine kaya ngene kok. Serana. Mboten napa to? Ambumu ki ora enak, aku ki ora betah karo ambumu. Tenang kowe tengganggahi tenang. Iya lho yo. Tetep rada rono. Presto lho yo. Presto lho yo. Ning kono lho nang pojokan. Lho, sampeyan iki ambune kula ta lho. Ya tak tarine dhisik ya.
putra